Biyen wis tak tukokke wujud tali sakotange, saiki nelak kok ngilang saslirane. Lunga menyang ngendi tanpa pamit ra ngabari, apa kowe lali karo aku iki. Najan regane mung 1000 kuwi pancen kekuatanku, jare kowe melu aku lah kok melayu. Apa kurang larang pungkasane kowe ngilang, ning endi nggonku goleki tali kotak. Cemonol lewat. Kok tak golekane rampung iki. Iki asik. Hey ah hey, hey ah hey, hey ah hey, hey ah. Spesial Pak Lin Mas. Tali kotang iki tak simpen ning sakumburi, tali kotang sang si tresna bukan suci. Masih bareng di Lasta dan Wewisen. spesial buat warga Cigotan semuanya juga. Selamat Debien wis tak tukokke wujud tali sakotange, saiki nelak kok ngilang saslirane. Lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari, apa lali kowe karo aku iki. Anajan regane mung 1000 kuwi wujud katresnanku, jare kowe melu aku lah kok melayu. Apa kurang larang pungkasane kowe ngilang, ning endi nggonku goleki tali kotak. cemental lek pawon Mas. Selamat malam untuk Bapak Kamal dari Polsek dari Koramil. Tali kotang dadi tresnaku kang suci, tali kotang dadi tresnaku kang suci. Oke, terima kasih. Oke, dan selamat malam dan juga selamat datang.